ten panggunge Ki Alek. Wow, Magetan. Magetan. Kata Dek, suarane apik, jogetane apik niki. Sing elek wonge. Ganteng loh Mas. Oh ganteng nggih. Gantengnya kaya ngene kok. Nek ngene ketok elek ning kok cedak, dicedaki dimatni tenanan. Mukok. Ayo siapa dulu, Dik, sintas dulu, Dik, sintas dulu. Ayo, ayo, Dik. Jan. Cakepane napa niki? Memanismu aja ya. Iya. Memanismu. Nanti kalau cakepan lain kakak nggak bisa. Saya juga nggak bisa. Ya iya. Memanismu. Sapa muni kakak tua itu? Yo Deni lambene njaluk dikekrek. Wah, kayak aneh. Memanismu kanggo jiwa Suantane kok sae. Jenengan putrane sinten lho, Dek? kula putrane Bu Parsinem. Oh. Niku Niki putrane to, Bu? Ya ampun lah, ya Allah. priayi kok oleh supan ngono. Ya kayak aku ya, Mas. Nggih no. Ya. Astabrate sopan sedoyo kok. Maksudnya niku apalagi sinden-sindennya selalu menjaga norma. Tenan Nah, no. Niku saestu Dek Akbar. Kalau mau kan Bu nembe maem. Pas nyinden dijalehne. Kula baleni malih nggih, Dek. Oh, arep dari ku to? Nggih. Oh, Kula baleni malih. nggih. Jangan. Urung niku Mbak Dinko niku. Napa? Pas kula dolan omahe nyuwun sewu, ketoke nembe butuh kalih bojone. Terus Kula namu wonten badhe nembusi tanggapan, nemoni Mbak Denko. Terus bar wis perlu kula rampung, ngatene Mbak Denko mlebu kamar neh. Kula baleni neh nggih, Dik. Walah. yalah. Kok ora mbok susul to, Dik? Ndak ngerekam aku. Ayo Mbak Sulis. Hakem weruh citing gali Yo, oper. Nyatu yo apik lho suarane. Allah Allah. Janeh nekno sesuk. Iya. Sesuk ora SGI sesuk. SGI. Apa itu? Bu apa? Susu Gedi Indonesia. Masa aku mbok potong 500? Ora. Aku lorong jelas. Maksudnya susu vitamin itu. Iya, susu kental itu manis. Apa itu kental-kentul? Kok langgame apa iki biasane? Ali-ali ya langgame. Monggo nderek. Ali-ali wae. Yuk, Sin. upama munduta rotmi Ya. Terus Mbak Sulis?
Sinta. Ibarat wong numpak perahu. Wakung nggih, Mbak. Blitare wakung lho. Bakung, bakung. Nggih. Bakung gunung nggih niku. Lho, nggih no. Weh, iki kapan-kapan kula tak mriko. Ajeng saestu. Nggih. Kula ning Oke. bandaran lho Mas Wakung iki. Wis. Bakung nggih. Bakung. Nggih, kapan-kapan tak mriko. Nggih monggo pinara. Nggih, ya. Ayo. Sepira Mas? Lu mampah tanpa welah. Sinta. Ning madyane jala nitri. Maaf tipu Mas. Ya, Nitri. kayak ngetik kayak. Jalani dia Iya nggih, ngapunten nggih Tante. Wah iki. Ngedukne rego celuk tante. Tante lho. Aduh kakak. Iya kakak. Apa? Apa tor? Weh, ngremehne Mbak niku. Kula diarani kakekane lho kali Victor. Gawa mulih Mbak kata niku. Oh, asal to niki di. Angsal niku Angsal. sirah diketok dadi gantungan kunci. Oke. Adai kresek mawon. Yuk, telaske. Temagonjing hanggenjong ning pagu lingan. Ali-ali ya Desina ya. Nggih. Oke, sama bersama Mbak Selis. Ayo, buka celuk, monggo. Dadekke, yo. Ngagema ali-aliku pamrih. Aja lali marang aku. Latihan kula mboten melu esoke. Merasanono laladenku. Nadyan kembane saloka emane ambong tansah damel coba iki embane kancana pamriye tansah manggiya raharja. Yen nganti ilang mripate jarene nama hero beda. Yen nganti tinggo wong seje besoke wis semong sapa. Nah. Lanjut, Mbak Zulis. Pilihanku meripat biru pamriye meresul
atiku besuke bersanono Katur dulur-dulur FMA ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. FMA fan militan Asta Brata ngaturaken panuwun. Ya, masuk. Kencana pambriye tansah manggiya raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iro yen nganti tinggal wong seje besoke wis semong sapa Oh. Balani neh Mas. Nawa. Niku sing dahar niku lho. Wah, niku baku niku, pengerawit baku niku. Oh ngoten. Nggih. Pengrawitin jenengan kok jan elok sanget. Elok napa lho? Nem-nem masih kecil-kecil tapi pinter. Ngoten lho Mas. Nggih, imut-imut nggih. Imut. Niku golongane pembalung niku Nggih, imut-imut. imut, ireng kumut-kumut. Nggih. Terus mau dintekke? Heeh. Pilihanku meripat biru pambriye bresulistya ingkang warni yen kon isi atiku besuke mirsanono Terima kasih Mbak Sulis dan sami-sami Cinta. Mas Akbar. Ya, sampun ngaturi ali-ali. Ya, iki diunggah nih tempone. Baul. Jumeneng spot ijo.
Selamat pagi Mbak Aul. Selamat pagi Mas Akbar. Ya, sampun leren? Sampun? Sampun dahar? Sampun? Sampun. Ya, saiki sing apa Mbak? Sing musik Mbak? Sing Yo, musik. suasanane terangkat. Ayo. Apa? Monggo Mardika. Apa? Ya. Puspitonolo ya? Oke, Mas boleh. ya? Puspitonolo ya. Mas Tris dan teman-teman. Ya. Puspitonolo. Coba kaya ngapa? Celorot, datenge yo. Ya. Mas Karis. Ayo temani aku di sini. Iya. Kali ini nggak pitik-pitian. Tresnaku Puspitonolo spesial untuk Kaliboto. Iya. Asta Brata. Sarengan Terima kasih.
Puspitanala nggih. Nggih. Ya. Terakhir, yo. Mbak Yopika. Ayo, sepoti. Ayo. Sing kompak, yuk. La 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 la. La la la. Selamat pagi wilujeng enjing Mbak Yopika. Nggih, sugeng enjing Mas Akbar. Ya, dereng ngantuk to Mbak Yu? Alhamdulillah dereng. Yo, sing musik yo, nanjake sing musik apa? Mbak Yu. Ini niki duet ngoten pripun? Ah, boleh, yo. Mas Pikcrot. Oh, ya. Kalih kula nggo Mas. Apa Mas Cemplon? Cemplane. Cemplane tak sawer. Ayo Mas Cemplon. Ayo. Ayo. Gak iso. Jare mau ning pondokan jare Mbak Yopika engko duet karo aku lho. Apa ngono kuwi Pika? Ngono Sapa? kuwi. Cemplone. Cemplon Mas. Weh la kok kewanen. Engko pokoke aku nek gak mbok celuk aku mutung jarene. Iya. Wani ora ayo. Monggo Mas Cemplon. Yo nanti cepoti to. Ayo, cepat yo, Pak Cemplon, yo. Yo. Joget. Saisamu apa lagu duet ngono. Oke, Rio. Yo iki sing diteni. Oke. Oke, penan. Saya nambahi bangun dasar ayo lancerakun Oke. ora bakal hatiku tapi komeng mes gampang satinde aku mes Oke. tak buta Penak to. kangen kurin awangi karena sahli wong hatiku tanah bisa lali. Ya Allah. Udah. Bisa. Ya. Lah, ya meh. Yo. Wes aku nyawang kok ora mentolo aku. Oh. Apa iki? Lagune saisamu sing musik Yo, apa? apa Mas Cemplon? Iso. Heeh. Apa kelan? Saisamu wis to sing duet apa? Jambu alas kena, rondo kempling kena. Oh. Ndang apa? Oh. Sakit rindu kena. Oh, wake lho duet iki. Heeh. Cinta tak terpisahkan ngono. Nggih pun. Suara Cinta tak terpisah. terpisahkan. Insyaallah saja. Mang bisiki aku Yopika ning Pripun? isor. Nggih. Aku kok tak duet karo Yopika ya. Heeh, ya. Apa duet apa? Anu kuwi lho sing siang pantoro ratri kuwi lho. Oh, Duet malah suluk. sendon. Duet sendon itu. Wes kuwi lho, maca ndak apa-apa. Gacek.
Oke. Sesarengan kalian cemplon musika. Mas Cemplon, jangan tinggalkan aku ya Mas. Pokoknya tetap setia karo aku ya Mas. Layani Yo. sehidup semati tanpa ono lagi rasa sayangmu sudah Hey yo. Look at tresno iki Masalah ampun kesabaran Ya Allah paring kesabaran Bapak Ibu kakak datang malam meninggal saya. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Say, Mas Cemplon. Ayo, Mbak. Asta Brata. Engko malah kejegal bokok. Masuk Dunia kendolane ati Ejan nyulayani